Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Di barokahnya Nur Islam itu di seluruh dunia itu mengkaji Nur Islam, ya, mengkaji di semua sistem dunia. Seorang di semua sistem dunia, termasuk di Amerika itu kalau nangani sesuatu ya pakai Nur Islam. Meskipun mereka tetap non Muslim. Ya tadi misalnya harus cuci tangan, misalnya ngadepi penyakit harus cuci tangan, harus ini. Tetap akhirnya ngakui bahwa jauh sebelum ada apa penyakit-penyakit, saran Kanjeng Nabi, tiap kamu bangun tidur kamu harus cuci tangan. فإنك لا تدري, karena kamu tidak tahu أين باتت يدك. Kamu, tangan kamu kemana? Ada yang baca أين باتت يده ya, kalau tasniyah berarti apa? يداك pakai alif. Itu Islam. Mulai dulu menyarankan apa? Terus mulai dulu ya sarannya Islam ya pakai air yang warid, yang ngalir. Sehingga cara wong kuno nganggo padasan dulu, sekarang malah pakai keran. Itu jauh sebelum ada anjuran pemerintah pakai air ngalir, kudune santri wis biasa. Jadi banyak ilmu yang menurut mereka baru, cara santri itu ya biasa aja karena memang kita hidupnya kan sudah benar, sudah waras. Sehingga bener kan nasibnya. Nah, pola hidup kita ini sudah waras, sudah bagus. Nah, soal solusi sosial malah gampang lagi. Saya beberapa kali ada orang konsultasi ke saya. Solusi sosial Islam lebih hebat lagi. Dari awal Islam menghentikan طعام الواحد يكفي اثنين وطعام اثنين يكفي أربعة. Jadi satu orang punya rezeki itu harusnya bisa nanggung satu orang, dua orang bisa nanggung empat orang. Artinya kan kita biasa kan misalnya konco akrab sing sitok kurang ditanggung temannya. Satu keluarga yang kerja dua, satu rumah makan semua. Karena normalnya memang rezekinya orang satu itu bisa menghidupi orang dua, orang tiga, orang empat. Nah, yang menjadi kacau agama ini kan gini, yang kacau menurut agama adalah apa? Jatah yang papat tidak nong sitok, wis mulai merusak kan langsung. Nah, sekarang banyak orang rakus gitu. Wong sak nampan kok dientekno wong loro. Iku mulai rusak iku. Paham yo? Wetenge lo dididik, paham? Jadi sebetulnya menurut Islam itu kan طعام الواحد يكفي اثنين، وطعام اثنين يكفي أربعة. Itu malah walikan. طعام الواحد يستغرق طعام أربعة. Nah, itu kan ribet kan? Ya sami kum kudu pura Pangeran. Nah, bayangkan kalau itu pejabat, apa kerakusan-kerakusan terhadap aset negara harusnya menyebar terus dikuasai satu dua orang, kayak apa kacaunya apa dunia ini. Lah ya, lagi-lagi semua itu Nur Muhammad, ajaran ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tetap ajaran sing حل المشكلات, bisa mengurai problem. Maka kita buktikan bahwa kita yang Islam itu hidup kita stabil, hidup kita nyaman. Kalau ndak ya bagian dari problem itu. Ya, bagian dari apa? Problem itu. Tetap Kanjeng Nabi فقد نشرت في الكائنات أعلام علومك. Jadi meskipun di negara non muslim semuanya sekarang mengkaji apa? Islam. Wis jare para malaikat ya فقد نشرت في الكائنات أعلام علومك. Semua alam raya ini pasti nanti mengkaji ilmu Muhammad. Sekarang صدق Rasulullah ketika Amerika yang mengkaji Islam, Eropa juga mengkaji, semua mengkaji Islam. وتبشرت lan dadi bunga apa المخلوقات pira-pira makhluk بقدومك kelawan tekane sira. ولم يبق lan ora tetep sapa شيء perkara apa شيء perkara مما sing perkara خلق kang gawe sapa Allah taala إلا جاء kecuali teko apa شيء لأمرك maring perintah sira Muhammad, perintah jenengan Muhammad طائعا iku wong sing taat ولمقالتك iku سامعا lan maring dawuh jenengan iku سامعا ngrungokno. Terus nanti alam raya ini semuanya tunduk pada perintah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Aku yakin dunia tambah kacau itu tetap tambah butuh Islam. Kayak sekarang lah. Dari dulu tuh Islam menyarankan supaya hidup itu sederhana. Bareng dunia kuwaco anggur wong ora sederhana. Bareng ono kekacauan ini lagi menyarankan hidup sederhana. Jadi cara santri, cara kene kan yes biasa urip apa. Jangan keluar kalau nggak penting. Dari awal Islam ngajarno من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني. Kok malah lagi roh saiki piye, kok udah terlambat ilmune. Kita-kita ini tahu mulai dulu pun. Apa meneh bagi sing ra duwe apa metu ya apa? Sing ra apa santeng ae no. Niku ora usah dilarang, wis ora kelar apa metu. Paham ya? Tapi mulai dulu kan kalau kita diumumkan jangan keluar kalau tidak penting. Dari itu dulu ajaran kita kan sebaik-baiknya Islam meninggalkan yang tidak penting. Ora usah diwarai, Kang, wis suhune mulai cilik suhune. Fasaya tikal bairi mulai cerita mujizat. Fasaya tika mongko bakal teko kang sira apa albairu unta. Bidhimamika kelawan jaluk tanggungan jenengan, yastajiru jaluk selamat apa bair. Masyhur nggih, kula wingi cerita sami dengan berbagai redaksi riwayat fil makna, tapi maknanya sama, yaitu tadi ada unta yang dipekerjakan di luar normal, apa, di luar normal, disakiti, makanannya sangat kurang. Walhasil terus unta ini matur ke Rasulullah bahwa diperlakukan majikannya seperti itu. Terus si Arabi dipanggil, "Kamu gini-gini sama unta kamu." "Lah, kok tahu ya, Rasulullah?" "Ada enggak yang cerita ini, sing cerita untamu." Iku jenenge fasaya'tikal ba'ir bidzimamika yastajir wadhabu lan hiwat dhab wal ghazalatu lan ghazala. Makanya kemarin sama nani dhabyun nufur itu dua kali. Itu kalau maksudnya tidak dhab ya ghazalah. Karena saya tidak pernah tahu dhabyun nufur apa dhabyun nufur, kan kita nggak jamin harokatnya itu benar apa? Ya, kan kita tidak tahu kan harokatnya itu biasa kan salah kan. Kalau dhabu ya dhab, kalau dhabyu itu ghazal. Tapi apapun itu pernah ada seorang Arabi berburu ghazal ya, kijang, atau berburu dhab, tapi sama ya. Sementing atau memang itu dua peristiwa atau memang itu dua peristiwa. Ketika ketangkep Arabi tadi mau disate, namanya orang nangkap buruan kan, hewan buruan, terus matur, "Ya Rasulullah, saya ini punya anak kecil-kecil. Ini jam saya menyusui, tadi saya keluar untuk nyari makanan. Tolong beri ke si Arabi tadi, beri hak saya menyusui anak saya. Setelah anak saya tidak butuh susuan saya nanti kembali ke sini siap ditangkap Arabi ini." Terus akhirnya Rasulullah minta si Arabi tadi, terus dituruti sama Arabi. Dan dhabnya ini tidak nyulayani janji ya, setelah selesai semua kembali. Itu jenis apa? Wadhabbu wal ghazalah. Nah, yang kemarin apa? Inta apa dhabjun nufuru tadi yang kemarin itu saya tidak tahu. Makanya dhabyu atau dhabbu kita tidak tahu. Tapi apapun itu tetap maknanya itu minta tolong Rasulullah apa? Minta tolong Rasulullah. Ya syadani wa dhab wal ghazalah ya syadani yang saya apa dhab lan ghazalah laka maring panjenengan birisalah kelawan diutus wal qamaru lan rembulan wasyajaru lan wit wa dzibu lan zib, sangka kata zibun apa serigala, wa dzibu lan serigala. Wong Arab kadang muni zibun, kadang muni apa zibun, kados teng kira asapah napa zibun atau apa zibun. Iku yantikuna padha ngucap kabeh yantikuna padha ngucap kabeh binubuwatika kelan nabine panjenengan angkoribin saking wektu sing parek. Wa markabu kaute tumpakane panjenengan al buraku buraq. Ila jamalika maring gantenge panjenengan mustakun utai buraq iku kewan sing bronto, sing kangen. Ya, dadi buraq itu sangat rindu supaya dinaiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa Jibrilu te Jibril sawus wa Jibrilu te Jibril sawu sumamlate katika kang ngatur sistem kerajaan. Jadi kemana Jibril mitranya Nabi sing ngatur alam raya ini iku qad a'lana. Teman-teman maklumat no sapa Jibril bidzikrika kelan nyebut panjenengan fil afaq dalam pejajane langit. Jadi Jibril yang mempopulerkan namamu di langit. Oh, jadi Jibril memaklumatkan bahwa sekarang lahirlah seorang nabi yang sangat dicintai Allah, namanya Muhammad. Sehingga alam raya di langit nggak ada yang kenal Kanjeng Nabi karena sudah dimaklumatkan oleh malaikat Jibril. Iku jenenge apa? Warfa'na laka dzikra. Wal qamaru te rembulan makmurun den perintahno laka maring sira bil insyiqaqi kelan pecah. Ketika orang kafir menuntut mukjizat, minta bulan itu dipecah dan itu pernah terjadi, iqtarabatis sa'atu wan syaqqal qamar. Wa kullu man kabehane wong fil kauni ing dalam alam raya iku mutasyawiqun bronto kabeh, bronto rindu yang sangat iku. Wong Arab nak darani syauqun. Mulane sebagian mahalul qiyam wa ayyuhas syauqul jazilu, wahai manusia yang layak dikangeni. Jadi Nabi itu semua orang pasti kangen. Wa kullu man kabehane wong fil kauni ing dalam alam raya iku mutasyawiqun iku kangen banget dizuhuri kamare muncule panjenengan, muntaziratun ngenteni li isyraqi nurika maring padange nure panjenengan. Fa bainamal habibu ing dalam antarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku mun situn iku wong sing ngrungokno. Ngrungokno lisama itilkal asbah maring ngrungokno mengkono-mengkono asbah, maknane jumleger, maksudnya fisik-fisik itu. Halimah kan nggak tahu kalau itu malaikat. Pokoknya bahasakan Muhammad kekasihku iki mendengar itu semua. Iku jenenge apa? Munsitun lisima itilkal asbah. Wa wajhu te wajah Nabi mutahalilun bercinar kanuri soba kodene cahaya pagi hari. Jadi Nabi mendengar saja dengan penuh seksama dan Nabi kelihatan berbinar-binar. Ya itu tadi didawi malaikat tadi, malaikat setelah ngoperasi kan ngendikan panjang lebar bahwa kamu itu calon Nabi, kamu begini-begini, itu Halimah dengar semua. Iz aqbalat dumadaan madhep sapa Halimah tu Halimah mu'linatan hale wong sing banterno bisyahi lan bengok. Maksudnya bengok kaget kan, karena Nabi dikelola orang yang tidak dikenal. Habis itu di bredel, di apa-apa itu kan kaget betul ibu rodoknya. Taqulu ngucap sapa Halimah, dawuh sapa Halimah wa ghariba, wong sing aneh, wong sing asing sendiri. Maksudnya karena Nabi pas itu jauh dari saudaranya, karena saudaranya kan lari semua. Ya, ketika melihat malaikat tadi kan saudaranya lari semua, berarti Nabi sendiri. Wong Arab nak muni wa ghariba, napa? Wa ghariba. Faqalat mongko dawuh sapa al malaikat malaikat ya Muhammad ya Muhammad ma anta bi gharib. Ma anta ora ana te sira bi gharibin kelan wong sing dhewean, bal anta te sira minallahi qaribun parek. Wa anta te sira lahu maring Allah, wa anta te panjenengan lahu maring Allah sofiyun pilihan wa habibun lan kekasih. Ketika Halimah muni wa gharibah, jare malaikat, "Tenang kamu Muhammad, kamu tidak sendiri. Kamu dekat sama Allah." Ya tentu perasaannya Halimah sama malaikat kan beda. Qala Halimah wa wahidah, duh wong sing dhewean. Tentu coro Halimah, Nabi Muhammad itu posisi sendiri karena saudaranya lari semua. Faqalat moko dawuh sapa al malaikatu malaikat ya Muhammadu ma anta biwahid. Ma anta ora ana sira biwahidin kelan dhewean. Bal anta uta sira iku sahibut ta'yidi, wong kang duweni kekuatan. Wa anisuka uta kancane sira iku alhamidul majid, dat sing hamidul majid. Ya, tapi problemnya malaikat kan nggak bisa ngomong ke Halimah, Halimah gak nabi. Halimah boten apa? Nabi mau matur nang Kanjeng Nabi, "Ora mat kira dhewean, tenang wae. Kowe dibarengi Pangeran sing Alhamidul Majid. Wa ikhwanuka te dulur sira ku ikhwanuka ya dulur sira minal malaikat sing para malaikat wa ahli tauhid lan ahli tauhid." Soal dulurem do mlayu, dulur rodok ke tenang ae. Kabeh malaikat, kabeh ahli tauhid ku dulur. Iki dawuhe malaikat. Terus qalat Halimah wa yatimah. Ya nek ngono karuan status yatim. Faqalatil malaikatu lillahi darruka min yatim. Lillahi kagungane Allah sarasan darruka uta nikmat sira. Mana darun puan. Maksudnya puan ku nikmat sira min yatimin. Ya gak apa-apa kamu yatim, tapi yatim terbaik. Fa inna qadraka mongko sak temene kadar sira inda wa munggu Allah iku azimun iku agung. Ini cerita Nabi ketika ketemu Nabi Adam. Fa idza nazara qibala yamini dhahika wa idza nazara qibala shimali baka. Nabi Adam ketika melihat ke kanan tuh senyum-senyum, senang sekali. Tapi kalau melihat ke kiri itu nangis. Lalu Rasulullah SAW tanya ke malaikat Jibril, "Itu siapa?" "Itu Adam. Dan yang kelompok di kanan itu ahli surga, maka beliau kalau melihat senang sekali, dan kalau yang di kiri itu ahli neraka, kalau beliau melihat itu susah sekali. Artinya apa? Betapa susahnya jadi Nabi Adam itu. Jadi kalau misalnya ada koruptor ketangkep gitu ya, yang nangkep ya cucunya, yang ditangkep juga cucunya. Kalau kita punya anak 10 itu, terus yang satu misalnya nyuri milik temannya, milik saudaranya itu, sing naboki ya anaknya, yang ditaboki juga anaknya. Kayak apa tersiksanya seorang Nabi Adam? Karena nggak punya pilihan, pasti dari sekian kasus dolim dan mazlum, yang mendolimi maupun yang didolimi itu pasti anak cucunya. Jadi betapa susahnya seorang Nabi Adam. Jadi termasuk kearifan kita sebagai manusia itu belajar dari takdir yang kita hadapi, yaitu keterbatasan kita sebagai manusia. Kita harus bisa ngelola kegagalan, terima qodho qodar. Makanya kata Mbah Mun, abahnya Gus Yasin itu sering cerita ke saya, iman itu paling dhuwur itu iman qodho qodar, khairihi wa syarrihi minallah. Kita harus punya kesiapan iman khairihi wa syarrihi minallah. Bahwa segala kebaikan, segala syar itu sudah digariskan oleh Allah Ta'ala. Kita bisa apa sebagai manusia? Jadi pertama Nabi Muhammad ketemu di As-Sama Dunya, langit paling dekat, itu ketemu Nabi Adam dengan kondisi seperti tadi. Kalau melihat ke kanan itu senyum, karena itu anak-anak beliau, turunan beliau yang ahli surga. Kalau melihat ke kiri itu nangis, karena itu cucu beliau yang ditakdir tidak jadi orang baik. Artinya kalau ada peristiwa sosial, sosial apa saja, yang satu zalim, yang satu mazlum, atau yang satu benar, yang satu salah, atau sama-sama benar tapi salah paham, itu semua adalah cucu Nabi Adam alaihi salam, dan itu membuat beliau kadang-kadang dohika, kadang-kadang senyum, kadang-kadang baka, kadang-kadang nangis. Jadi itu yang menjadikan tambahnya arifnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya teruskan. Qultu ya Jibril man hadza? Qal hadza Adam wa hadhil aswida an yamini wa an shimali nasabu bani. Fa ahlul yamin ahlul jannah wal aswida allati an shimali ahlun nar. Fa idza nazara qibala yamini dhahika wa idza nazara qibala shimalihi baka. Itu seperti misalnya kita punya anak lima, yang satu sukses jadi profesor doktor atau jadi orang alim, yang satu sekolah aja agak naik, misalnya sudah agak naik, entek dunia itu, menghabiskan harta itu kan. Tapi barokahnya itu mungkin kita mau jadi sombong nggak jadi itu karena punya anak yang nggak sukses. Mungkin barokahnya punya anak nggak sukses itu meredam keangkuhan kita, terus kita menjadi orang yang sopan dengan tetangga, dengan orang lain karena dipaksa punya hal-hal yang seperti itu. Jadi semua yang ditakdir Allah, kalau kita ridho, itu pasti baik. Karena ya kata yang ngarang kitab Hikam itu, orang tawaduk itu kalau dinasehati pakai teks saja tidak cukup. Kalau punya utang tuh tawaduk sendiri gitu. Guyonannya orang-orang kiai gitu gitu. Ada orang sombong, supaya ada sombong, kalau dia ketemu orang yang ngutangin tuh pasti sopan sendiri. Jadi kalau dinasehati suruh sopan susah, tapi kalau ketemu orang yang ngutangin atau ketemu orang yang dia butuh, pasti dengan sendirinya sopan sendiri. Atau ketemu orang yang menjadikan anaknya dapat pekerjaan, menjadikan keluarganya dapat job pekerjaan, pasti dia sopan sendiri karena utang jasa. Nah, kalau kita pasti sopan sama orang yang ngutangi kita, yang menolong kita, apalagi dengan Allah Ta'ala yang semua yang kita pakai pasti dari Allah Ta'ala. Dengan demikian sudah keharusan kita sangat-sangat sopan pada Allah Ta'ala. Yang implementasinya dengan sujud dan dengan sholat. Itu juga yang dibawa dari hasil Mi'raj. Ini saya baca teksnya ya. Saya tadi jam 9 baca Bukhari di Kudus sama beberapa habaib. Alhamdulillah. Sekarang saya teruskan dengan Sahih Muslim. Termasuk kitab enam yang paling dipakai ahli sunnah itu Al-Kutubus Sittah, yang paling pokok itu adalah Bukhari Muslim. Terus kemudian naik-naik terus, terus ketemu مررت بموسى عليه السلام. Ini nabinya Bani Israel. Saya kemudian ketemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa itu nabinya Bani Israel. Jadi orang Bani Israel itu bawaannya itu protes. Protes itu komplain. Ketika makomnya beliau dilewati Rasulullah SAW, kelas beliau sebagai nabi, beliau nangis. Ketika nangis ditanya, "ما يبكيك, kenapa engkau nangis ya Musa?" Terus ini saya baca supaya seperti teksnya. Kata Nabi Musa, "ربي هذا غلام بعثته بعدي يدخل من أمته الجنة أكثر مما يدخل من أمتي." Ini lelaki atau nabi, nabi junior, nabi yang datangnya setelah saya, mestinya senior saya. Tapi nabi ini sukses, umatnya lebih banyak masuk surga ketimbang saya. Ini yang bikin saya nangis. Jadi pikirannya Nabi Musa, kalau beliau senior, beliau lebih dulu, ya umatnya lebih banyak masuk surga. Ternyata enggak. Masih banyak umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan ini gaya beliau yang suka protes itu berkah karena protesnya orang soleh. Saya ulang lagi, apa-apa kalau dilakukan orang soleh itu pasti barokah. Ketika Rasulullah dapat perintah 50 sholat, itu Nabi Ibrahim pertama yang dilewati karena di langit paling atas dibanding nabi-nabi yang lain. Itu Nabi Ibrahim diam karena beliau tidak punya tradisi protes. Semua nabi diam karena Allah memerintahkan pasti sudah bagus lah, sudah diukur kekuatan hambanya. Tapi ketika Nabi Musa, beliau orang pertama komplain. "Dapat apa kamu ya Muhammad?" "Dapat 100 sholat, dapat 50 sholat." Apa komentar Nabi Musa? "Umat saya lebih gagah-gagah, lebih keren-keren. Pernah saya uji itu tidak ada yang mampu, apalagi umat kamu. Maka kamu mintalah keringanan. فاسأله التخفيف, kamu harus minta keringanan." Masyhur itu riwayat itu. Kemudian Nabi minta keringanan, sama Allah dipotong hanya lima. Lima masih 45, dipotong lagi lima masih 40, sampai sembilan kali pemotongan, akhirnya jadi lima sholat. Itu satu menjadi pelajaran bahwa hubungan dengan Allah Ta'ala itu tidak perlu malu karena Allah itu suka kalau dimintain. Mestinya kan dipotong lima, minta lagi sungkan, dipotong lagi lima, minta lagi sungkan. Tapi ternyata berkali-kali. Bahkan ketika sudah lima itu Nabi Musa masih bilang, "Ya Muhammad, minta lagi keringanan." Jadi kalau itu dikabulkan itu jadi tidak ada sholat itu kalau lima masih minta. Nah, sampai Rasulullah itu tanya ke Jibril, "Ya Jibril, bagaimana dengan gaya komplainnya Nabi Musa? حدة, حدة itu sering komplain." Jawabnya malaikat Jibril, "يرى حدته," Allah tahu betul tentang komplainnya Musa dan Allah senang. Ya karena bawaan beliau begitu. Ini penting saya utarakan bahwa dalam Islam itu orang yang lemah lembut, yang samahah, أواه, أواه حليم kayak Nabi Ibrahim itu juga Allah suka. Yang suka komplain tapi demi hak, bukan demi konflik. Saya ulang lagi, demi hak, bukan demi konflik, juga Allah suka. Itu kita menjadi dapat sholat yang hanya lima itu barokahnya komplainnya Nabi Musa, karena kita yang lemah ini diukur dengan umat beliau yang kuat. Ternyata umat beliau tidak kuat. Barokahnya tidak kuat itu dipakai tolak ukur, apalagi umatmu ya Muhammad. Kemudian itu yang menjadikan Nabi sebagai orang yang sangat tawaduk, karena yang merintahkan itu senior. Meskipun kita tahu Nabi Muhammad itu Sayyidul Awwalin wal Akhirin, tapi secara lahir, secara jusmani beliau lahir paling belakang dan secara lahir juga beliau nabi paling terakhir. Jadi secara hukum adab beliau harus sopan. Tentu sopan itu jadi panutan kita. Meskipun kita tahu hakikat beliau adalah Sayyidul Awwalin wal Akhirin secara hakikat. Nanti kita bicara lebih jauh tentang jusmani dan ruhani. Nah, akhirnya keturutan sampai lima sholat yang kita lakukan sekarang itu barokahnya komplainnya Nabi Musa. Banyak di cerita-cerita kitab hadis. Ketika Nabi Musa ngaji sama Nabi Khidir, itu komplainnya Nabi Musa menjadi fikih yang luar biasa, kata kitab Ibnu Hajar al Asqalani, Fathul Bari. Ketika beliau ngaji sama Nabi Khidir, kemudian Nabi Khidir itu dipinjemin perahu sama masyarakat. Sudah dipinjemin karena beliau majanan ya, dikasih gratis. Tapi di tengah-tengah perjalanan perahunya itu dilubangi. Nabi Musa komplain, "أخرقتها لتغرق أهلها, masa kamu lubangin padahal kamu naik, nanti gimana, kamu sudah pinjem, nggak bayar, masih merusak lagi, itu apa-apaan?" Nabi Khidir ya rileks saja. "Ilmu kamu belum cukup untuk menganalisis ini." Begitu juga ada tiga peristiwa yang Nabi Musa itu selalu komplain. Apa yang dikatakan Ibnu Hajar al Asqalani, itu kitab yang sangat bagus sekali. Justru dengan protes itu Nabi Musa punya kelas di atas Nabi Khidir, karena orang nggak boleh sukut alal mungkar, karena secara fikih orang itu tidak boleh mendiamkan sesuatu yang buruk. Kita tahu dalam aturan fikih di antara kewajiban kita adalah ingkarul mungkar, mengingkari sesuatu yang memang harus diingkari. Ya, meskipun tentu tidak dengan sikap destruktif yang merusak dan apa, tapi yang nggak baik tentu kita ingkari. Perilaku Nabi Khidir yang melubangi perahu yang tidak miliknya, padahal yang punya perahu sudah menolong, itu perilaku yang nggak baik. Sehingga Nabi Musa protes. Justru protesnya Nabi Musa ini menjadikan beliau selalu di kelas fikih terbaik, yaitu ingkarul mungkar, mengingkari barang yang harus diingkari. Tapi tentu Nabi Khidir juga agak salah, karena beliau punya perhitungan, di depan nanti itu ada begal-begal, ada kekuatan yang nggak baik, yang selalu akan membegal perahu-perahu yang kondisinya sempurna. Nabi Khidir punya perhitungan, kalau ibarat mobil ini spionnya kok nggak dipecah, nggak diambil, itu termasuk mobil bagus, pasti digarong. Tapi gara-gara spionnya dipecah dulu sama Nabi Khidir, terus depannya dilumuri apa supaya agak menarik, ini selamat. Jadi perhitungannya Nabi Khidir, وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Di beberapa tafsir diartikan سفينة أي صالحة, karena di depannya nanti akan ketemu orang-orang yang dolim, yang selalu ngambil perahu-perahu yang bagus. Caranya gimana supaya perahu itu gak diambil? Ya karena mereka hanya ngambil yang bagus, ya dirusak dulu supaya gak bagus. Kalau ya gak bagus nanti lolos dari garong tadi, dari pengambilan secara dolim tadi. Jadi Nabi Khidir gak salah karena ada visi seperti itu. Nabi Musa protes juga gak salah karena memang tugasnya fikih itu ingkarul mungkar, mengingkari barang yang memang gak benar. Nah, di sini seperti yang dikatakan Gus Yasin, kita harus bisa ngelola perbedaan, ngelola beda sudut pandang dan sebagainya. Sehingga kita selalu dapat nikmat Allah Ta'ala, وألف بين قلوبهم, nikmat yang kita asik, kita hidup asik, nyaman. Doa-doa bapak-bapak saya, guru-guru kita sering ijazahi setiap ketemu teman atau keluarga disuruh berdoa, اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. Semoga hubungan kita dengan orang lain itu baik-baik saja dan semua konflik kita dibenahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena kita tidak pernah tahu ya, kita miskin kadang dianggap problem karena takut membebani tetangga. Tapi kita kaya juga kadang dianggap problem karena orang lain takut kalah dengan kita. Kita tidak pernah tahu cara pandang orang lain. Jadi kadang-kadang kita meneng gitu, sama yang seneng dikira kita pemikir serius. Tapi sama yang nggak seneng dikira kita merengut. Kita guyon, kata yang seneng itu luar biasa. Kita dianggap orang yang ceria. Bagi yang nggak seneng dianggap arogan. Jadi kita tidak pernah bisa ngelola pikiran orang lain. Nah, barokahnya rahmat Allah yang tidak terbatas, kita seperti ini. Dan itu digambarkan oleh Allah Ta'ala ketika ketemu antar nabi itu. Cara pandang ya beda-beda. Nabi Ibrahim itu kalau melihat orang yang nggak benar, itu ya ngendikannya فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Ya Allah, yang ikut saya ya karuan kelompok saya, yang tidak ikut saya semoga Engkau banyak mengampuni mereka. Nabi Nuh beda sekali cara pandang. Nabi Isa ubudiyah murni. Ketika melihat orang yang nggak benar, beliau tidak ngambil sikap. Beliau ngendikan إن تعذبهم فإنهم عبادك. Kalau engkau siksa nggih monggo, Gusti, itu hamba-hamba jenengan, itu terserah jenengan. وإن تغفر لهم, kalau engkau ampuni nggih monggo, jenengan yang punya pertimbangan lebih bijak. Dan itu yang dalam banyak hadis ketika Rasulullah SAW melihat umatnya di akhir zaman yang macam-macam, Nabi ngambil sikap kayak sikapnya Nabi Isa. Sebagian riwayat Nabi mengatakan فأقول كما قال العبد الصالح. Saya akan ngambil sikap kayak sikapnya العبد الصالح. Di hadis itu diredaksikan yaitu dengan redaksi إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Ya, saya teruskan. Kemudian akhirnya Rasulullah SAW sampai ke Sidratil Muntaha. ورأيت إبراهيم عليه السلام وأنا أشبه ولده به. Ketika ketemu Nabi Ibrahim, hubungan Rasulullah itu sangat emosional. Beliau yang pertama diceritakan, saya ketika ketemu Nabi Ibrahim itu senang sekali karena ternyata saya ini cucu beliau, turunan beliau yang paling mirip beliau. Jadi ini unik, dari sekian peristiwa besar, peristiwa langit, kemudian Nabi ada hubungan emosional yang luar biasa ketika ketemu Nabi Ibrahim. Pertama yang dikatakan Nabi, وأنا أشبه ولده به. Saya adalah cucu yang paling mirip beliau. Dan ini kita tahu akhirnya di semua syariat kita istilah resminya itu أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Di istilah resmi agama kita ملة أبيكم إبراهيم, agama leluhur kamu Ibrahim. Kita ketika baca sholawat, اللهم صل على سيدنا محمد, terusannya juga كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Dan seterusnya, dan seterusnya. Kemudian yang terakhir saya cerita secara akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang dianut oleh Imam Asy'ari dan Maturidi. Meskipun secara lahir itu Nabi mengalami pertemuan dengan Allah di Sidratil Muntaha, tapi tetap saja kita cara pandang bahwa Allah Ta'ala itu مخالفة للحوادث. Allah tidak bisa kamu andekan di satu tempat terus ngalami hal-hal yang kita alami sebagai makhluk. Sebab itu sirinya kenapa di surat Isra dimulai dari سبحان الذي. Allah tetap maha suci. Maha suci itu artinya terbebas dari yang kita alami. Allah selalu مخالفة للحوادث. Allah لا يحتاج إلى مكان. Allah tidak butuh tempat. Allah tidak butuh waktu. Allah tidak butuh semua. Karena Allah itu قيوم. Allah itu قيامه بنفسه, berdiri sendiri. Allah tidak butuh arasy. Allah tidak butuh kursi. Tapi eksistensi kursi yang butuh Allah. Allah tidak butuh arasy, tidak butuh kursi, tidak butuh langit. Semuanya itu berdiri karena Allah. Bukan sebaliknya, Allah berdiri di atas semuanya. Sehingga kita mulai kecil diajari Allah itu siapa? القيوم. Kalau bahasa kita قيامه بنفسه. Selalu berdiri sendiri dan Allah itu الغني المطلق. Enggak butuh yang lain. Di sini pentingnya selalu Nabi ngendikan subhanallah, subhanallah, wiridannya tetap Allah itu maha suci, Allah maha besar, Allah maha agung, dan keagungannya diantara ditandai dia punya sifat yang tidak sifat kita. Dia punya keabadian yang tidak bisa kita miliki. Dia punya semuanya yang tidak kita miliki. Itu sebab itu dimulai سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. Jadi kata subhana ini maha suci dari tempat, dari waktu, dari apa saja. Meskipun Allah punya adat, punya sunnah, memperlakukan hambanya itu dengan logika atau bayangan yang dibayangkan seorang hambanya. Sehingga seakan-akan kita ini ya ketemu, seakan-akan kita bisa ini melihat. Sehingga di surga disebut kita ini melihat Allah. Tapi semua ahli sunnah mengatakan, tapi kamu melihat Allah itu tetap saja بلا كيف ولا انحصار, tidak bisa terus menciri. Ciri itu bisa membatasi sifatnya Allah itu begini-begini, tidak bisa. Tetap Allah itu لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. Tapi kita bisa disebut melihat dengan kemakhlukan kita yang profan di surga disebut melihat. Tapi bukan melihat yang kayak kita melihat antar makhluk yang terus bisa apa itu cerita detail, cerita spesifik, cerita apa, tidak bisa. لا تدركه الأبصار. Ini hebatnya ulama-ulama kita, selalu cerita mi'raj, cerita نظر إلى الله في الجنة, melihat Allah di surga, tapi bersamaan dengan itu selalu cerita Allah itu مخالفة للحوادث, Allah itu ليس كمثله شيء. Jadi terima kasih Gajang, utamanya pada Gus Yasin dan yang membantu semuanya. Barokahnya kita ketemu bisa ngaji, supaya barokah saya baca teks aslinya di. Hadisil Isra, karena tadi saya jam 9 sudah baca Bukhari, ini supaya dapat berkah saya ini baca Sahih Muslim. Begini ya, saya tak cerita karena saya baca kitab itu banyak sekali. Ini bukan dalam konteks sombong atau takabur, boten. Saya cerita baca kitab banyak itu supaya sampean tahu bahwa pikiran saya ini mamluk, dipenuhi dengan pikiran-pikiran ulama dulu karena saya sering baca. Jadi tidak pikiran saya sendiri. Khusyuk itu maknanya takut. Ya takut itu ya maknanya takut. Takut itu ya kelas-kelasan. Misalnya saya dipanggil bapak saya. "Bahak, sini." Sekedar datang ke tempat itu meskipun nggak niat nurut. Saya ulang lagi, sekedar datang ke tempat beliau manggil saya meskipun nggak niat nurut, itu sudah satu poin tertentu. Karena dipanggil terus menghadap itu sudah bagus. Meskipun di hati saya nanti saya bilang, "Nggak mau ah, saya mau main." Tapi itu sudah poin tersendiri. Karena bandingannya aqbala dalam bahasa Arab itu adbaro. Adbaro itu dari kata dubur. Dubur itu membelakangi. Daripada misalnya dipanggil, "Bahak, sini," malah lari menjauh. Membelakangi. Kalau dalam bahasa Arab adbaro. Adbaro itu menjadikan duburnya di belakangnya. Makanya bandingannya aqbala itu menghadap dengan muka. Kalau adbaro, orang dibelakangi pakai duburnya. Makanya dalam bahasa Arab disebut adbaro. Nah, sehingga terburuk dari seorang hamba itu adbaro, dipanggil ndak moro, dipanggil ndak menuju yang dipanggil, malah menjauh. Nah, menjauh ini dalam bahasa Arab itu kadang dibahasakan tawalla, tawalla itu mengu, mengu itu menghindari, atau adbaro, membelakang. Jadi kalau Anda sholat kok masih sering salah, dan saya yakin semua orang juga gitu kalau nggak nabi, tidak wali itu ada ya kesalahan-kesalahan yang tidak fatal-fatal banget karena ada kebaikan yang Anda lakukan, yaitu ketika Anda dipanggil, Anda istijabah, Anda mengiyakan dengan menghadap. Ya, itu sudah bagus. Nah, setelah menghadap ternyata disuruh apa itu tidak nurut. Disuruh apa gak nurut itu satu kesalahan yang tidak mengganggu poin pertama tadi, Anda menghadap. Sehingga banyak cerita di hadis-hadis ada sahabat yang zaman itu tidak soleh-soleh banget. Zaman itu, ketika Nabi, "Saya ini mau sholat ya Rasulullah, tapi jangan diminta berhenti dari begini-begini." Beliau menyebutkan sekian kemungkaran sahabat tadi. Nabi komentarnya itu sayanhahu ma yaqul. Nanti kalau sering sholat lama-lama ya nggak begitu. Nah, ini kelirunya kita sebagai manusia. Lama-lama juga baik, itu kita kira itu terus harus sekarang gitu loh. Nah, itu keliru, harus sekarang itu keliru. Bisa saja kita ini setiap sholat pasti sudah ditulis Allah, nanti itu mati baik. Belalang nanti habis asar sebelum kita maksiat sudah mati, habis isya sebelum kita maksiat lagi sudah mati. Jadi barokahnya sholat itu ada waktu yang potensi ya, potensi sholat itu akhir kenangan kita, sholat itu identitas kita, sholat itu status kita. Nah, karena kita sholat itu pakai niat, niat itu komitmen. Sementara kalau Anda maksiat itu tidak pakai niat karena zalla. Zalla itu ya ada niat maksiat, tahu-tahu mungkin di bis ketemu orang cantik, terus agak jelalatan. Tapi kan tidak niat. Tapi kalau sampai sholat kan datang ke masjid, bayangkan diimami ini, nanti kamu takbir, nanti kamu baca ini. Jadi benar-benar komitmen, itu status kita. Kata Said Zabidi disebut mauthinuhu wa haqiqatuh. Baiknya umat Islam itu kalau taat itu mauthinu, itu alamat resminya, itu statusnya, kata Said Zabidi. Tapi kalau dia maksiat itu zallah, zallah itu kepleset. Jadi tidak pernah jadi status kita. Semoga semua maksiat kita ini tidak status, tapi zallah. Tapi ketika taat itu status hakikat kita. Maka fal ubudiyah hiya haqiqatuhu wa mauthinuhu wa dzatuh. Ini kata Said Abdul Azabidi, pengarang Ithaf. Orang Islam itu orang yang ketika ibadah itu identitasnya. In betul, ketika ibadah itu Allahu Akbar, dia berharap rahmatnya Allah gini-gini. Nah, ketika salah dia zallah. Dia ngantor ya ada niat korupsi, dia ingin membenahi negara ini. Dia nyai juga agak ingin macam-macam gitu. Ya, tapi karena manusia terus ada zallah. Nah, semoga semua kesalahan kita ini zallah. Zallah itu ya coro Jawa kepleset, tidak mental. Dan semua kebaikan kita ini mental, yaitu kebaikan yang jadi tempat kita, identitas kita, haqiqatuh wa mauthinuh wa. Tapi jangan pernah berpikir kalau apa artinya sholat kalau kita masih melakukan kemungkaran, itu salah besar. Sholat itu wajib, dengan Anda sholat itu sudah mengurangi kemungkaran Anda karena Anda tidak melawan ketentuan Allah Ta'ala. Kayak kita orang Indonesia, meskipun kita koruptor, mau jadi KTP Indonesia sudah bagus, kita mau jadi warga Indonesia. Meskipun setelah itu kita korupsi dan salah, tapi lumayan jadi mau. Jadi warga apa? Indonesia. Orang mau sholat artinya dia menstatuskan diri sebagai hamba Allah. Teken kontrak, kalau saya ini hambamu ya Allah, أنت ربي، إياك نعبد وإياك نستعين. Soal salah ya salah aja ya. Sama, kita tetap warga Indonesia meskipun kita salah, meskipun kita koruptor, meskipun kita salah, tetap aja warga Indonesia yang berhak mendapat jatah makan meskipun di penjara, meskipun apa. Sama, kita ini hamba Allah yang mengakui kalau Allah itu Tuhan, kita hamba. Dan barokahnya pengakuan itu, insya Allah di cerita-cerita syafaat, kalau kita dosa atau apa, insya Allah dapat syafaatnya Rasulullah SAW karena kita tidak pernah lari dari status kehambaan. Jadi yang harus dipegang. Makanya status kehambaan ini nggak boleh hilang. Kita harus sering bilang ربي، ربي, Tuhanku yang merawat aku, yang memberi aku. Dengan demikian kita menjaga status kehambaan kita. Dan status hamba ini yang menjadikan orang layak masuk surga, yaitu فادخلي في عبادي. Kamu harus resmi menjadi hambaku, baru ada perintah وادخلي جنتي. Kalau menjadi hamba aja nggak mau, kita punya keangkuhan, punya keinginan yang muluk-muluk, sehingga seakan-akan kita ini Tuhan, nah, itu tidak menghamba. Kita harus فادخلي في عبادي, baru وادخلي جنتي. Ya, saya kira demikian, semoga ini manfaat. Banyak cerita niku riyen Kiai Khalil mengambil mantu Kiai Bisri niku nggih nyaur utang kalian Mbah Topo. Mergi sering dirumat secara finansial. Tias mbake dongane iku tenanan supaya anake Kiai Mustofa niku pinter, anake Mbah Topo niku pinter, terus dados Kiai Bisri. Niku nak diambil kesimpulan niku Kiai donga tenanan niku nak dirumat tenanan. Nak dirumat ra pati tenanan niku dongane ya kudune ra pati tenanan. Niku ngantos sing cerita niku mbah bodoni napa mboten, niku riyen niku ngantos Mbah Khalil prei jamaah. Mergo makmume iku sing ngutangi. Dadi wedi nak ketemu makmume. Suwe-suwe diebrokno terus wani dadi imam malih. Terus dalam keadaan ngoten niku donga ra tenanan mboten mungkin. Singkat cerita, terus Kiai Bisri dados tiyang alim, Kiai Misbah dados tiyang alim. Terus fan ingkang ditekuni niku nahwu. Wau leres sing didawuhaken Kiai Said angsal gelar Sibawaihi zamani. Pancen riyen kula piyambak sering didhawuhi Mbah Mun nggih sering istifadah teng terjemahan Alfiyahipun Kiai Bisri. Riyen teng Sarang nak belajar Ibnu Aqil, di antara referensi ini tulisannya Kiai Bisri mbek Kiai Misbah. Sing sedanten niku barokahe didikanipun Kiai Khalil Harun. Kula piyambak zuriyah saking Mbah Dimyati. Mbah Dimyati riyen teng Sarang keceluke putra angkate Kiai Umar Harun. Kiai wau, Kiai Umar mboten gadah putra. Kula cerita silsilah sing radi serius. Dados niki walikane Gus Yofur wau mun rileks, niki kula sing cerita serius. Riyen syarate wong alim niku sinau riyen, sinau badhe niku diskusi kalian sing sak level. Badhe niku nembe ngaji. Sehingga nak ngaji kantun nyocokno, niki kangge santri-santri Roudlotut Tholibin. Dados Kiai Sahal sebelum ngaji Mbah Zubair niku sinau riyen. Misalnya piyambake macane تجب, mungkin kiai ini maca تجب الصلاة. Mungkin diskusi terus ngaos Mbah Zubair. Angger macane wis kembar terus, berarti aku wis pinter. Karena yang memutuskan rofa nasab itu tidak kiainya, tapi dia. Dados kantun nyemak. Ki bengi tak waca rofa kok kiai ku rofa, berarti ilmuku wis padha. Aku maca nasab kok kiai ku nasab, berarti padha. Aku maca jer, kiai ku jer, wis padha. Nah, santri ini kan boten ngaji, boten persiapan. Teko ngaji mbek takok halaman. Niku pun santri innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku nggak bisa diharapkan. Dan terus kula riyen niku GR alim niku nggih alasan perkara ini sinau riyen. Dadi agar bangun maca kok pun kembarane 90% apa 80%, nggih pun setengah ngalim. Kok nak salah kok sampai 90% ya goblok banget. Saat ini boten santri sinau iku boten persiapan ngaji, takok halaman tok endi. Mau menyenggai sholawat, sholawat Muhammad sholli alaihi. Boten mikir wong wong kiai ini maca اللهم صل على محمد malah ngongkon kiai ini sholli alaihi, itu nak diterjemahkan اللهم صل على محمد terus dia ngomong sholli alaihi, nggih monggo jenengan maca sholawat. Wong sholli nu fi'il amar. Tapi wong jenenge wong ora mikir nggih. Terus niku ruwet. Terus niki kalau cerita sing serius, kersane jenengan pirsa bilih sing mintero wong ra bakat pinter niku nggih kangelan tenan. Riyen bapak kula nggih nak definisi wali nu ngoten, kula nggih insyaallah pun mlebu lah. Mergi kula niku nggih mintero tiyang kathah. Tiang-tiang sing ra bakat pinter teng Gunung Kidul niku kula kathah sing kula dadekno kiai niku. Tapi mboten pinter banget, pokoknya memenuhi kualifikasi lah. Pergi ceritanya niku nggih sederhana. Riyen niku Mbah Khalil niku nak mulang nahwu tenanan. Mergi sesuatu itu jadi mudah. Mulane cerita yang beredar nang Lirboyo niku جاء زيد, Zaid datang. Ini wonten santri pelengahan delok lawang. Gurune ngamuk. "Kamu orang mana?" "Orang Bekasi." "Kenapa pelengahan?" Ya katanya جاء زيد رأيت زيدا. "Habis Pak Guru bohong. Katanya Zaid datang, melihat Zaid, ternyata orangnya nggak ada." Contohnya men جاء زيد رأيت زيدا. Tapi barokahnya itu terus sesuatu itu menjadi mudah. Lah, ini sing dawuhe Mbah Mun, wae sing didawuhaken Gus Zofur, kula jek eling dawuhe Mbah Mun, gelem ra gelem Allah kudu gawe wong alim kok wong Jawa. Mergo wis kadung dawuh Islam iku كافة للناس, untuk semuanya. فسيبويه فارسي. Imam Sibawaih itu orang Persia. Imam Ghazali juga Tus, Tus itu Persia. Banyak orang alim dari Irak. Irak itu Babylon, itu tidak Arab. Karena Islam ini كافة للناس. Makanya gelem ra gelem guyonane Mbah Mun niku Allah kudu gawe wong-wong koyok Warijo, koyok Kirun kudu dadi wong alim. Guling-gilingan nak Islam tidak milik orang Arab saja, tapi كافة للناس. Niku nak cara Mbah Mun. Dadi pun dadi janjine Pangeran. Mulane sing mondok Arab nggih monggo, sing mondok pundi mawon nggih monggo, tapi Kiai Jawa tetep ndek jatah alim. Mergo niku pun kuota. Pun kuota. Terus riyen Mbah Fadl sing diceritakno Gus Zofur niku nggih tiyang alim, mboten mondok teng pundi-pundi, teng Jawa. Mbah Sahal riyen alime nggih mondoke di antarane teng Sarang. Mergo mun jatah. Islam iki dawuhe Mbah Mun كافة للناس. Mulane Allah kudu gawe wong alim-alim sing wong Persi, wong Jawa, wong Cina. Tiang si, Imam Sibawaih ini buatan tiang Arab. Mulane piyambake ra frustasi nak debat mbek wong Arab. Masyhur yen ada ahli nahwu sing tiang Arab, namanya Kisai. Piyambake Sibawaih tiang Persi. Niku didu kalian seorang raja di depan umum kan maca قد كنت أظن أن العقرب أشد لسعة من الزنبور فإذا هي فإذا هو هي atau فإذا هو iya. Jare Imam Sibawaih rofa, jare Imam Kisai oleh rofa, oleh nasab. Terus akhirnya dalam perdebatan itu أنتما رئيسا بلدتكما, kamu ini ketua dua negara Anda karena Anda yang terbaik. Lalu فمن الحاكم, terus keputusan ini di tangan siapa? Kamu orang terbaik di negara kamu semua. Terus yang bilang هذه العرب. Ya orang Arab semua ini, kita konsensus polling. Semua orang Arab bilang Imam Kisai. Karena orang Arab biasa ngendikan إياها atau هي. Akhirnya Imam Sibawaih itu frustasi. Mergo dipermalukan di depan umum. قيل كان ذلك سبب وفاته، سبب موته. Bahwa peristiwa itu yang menjadikan Imam Sibawaih kapundhut. Kok dipermalukan di depan umum? Imam Sibawaih keyakinannya tetap bersikeras. Setelah إذا فجائية itu rofa karena beliau ikut fusha saja. فإذا هي حية تسعى، فإذا هي بيضاء للناظرين. Semuanya itu rofa. Beliau nggak bisa nerima konsep nasab. Terus tapi Imam Sibawaih yang ngalami dipermalukan itu jadi barokah yang sak dunia. Yaitu karena dia orang Persia, belajar nahu harus yang fusha saja. Barokahnya itu orang-orang non Arab itu bisa belajar nahu. Karena nggak perlu latihan من أين جئت diwaca منين جيت, في أين بطنك diwaca فين بطنك. Cara sampean latihan i'rob naql tambah goblok. Mereka terus ribet. Orang Arab itu kalau wong Jawa mangan sak piring kok wis wareg itu takok في أين بطنك itu فين بطنك. Kan kan tambah pusing. Nak kan boten. في أين بطنك. من أين جئت. Sehingga ora perlu mikir منين جيت. Terus dawuhe Mbah Mun barokah fusha itu terus nahwu itu bisa digeneralisir. Akhirnya terus pilihannya Alfiyah. قيل di antara sing beto Alfiyah pertama nu Kiai Khalil Bangkalan. Mergi teng silsilah wau sing didawuhaken Kiai Said, di antara gurunipun Mbah Khalil Harun Kiai Khalil Bangkalan. Kula piyambak menyaksikan dalam manakibnya Syekhona Khalil, beliau ngaji sama Said Zaini Dahlan. Said Zaini Dahlan gurune Said Abi Bakar Syatho yang ngarang I'anatut Tholibin. Terus kalau misalnya saya pakai sanad Mbah Maimun, Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Maskumambang, Kiai Mahfud Termas, Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaini Dahlan. Kalau pakai Mbah Mun, Mbah Karim atau Mbah Manap, Syekhona Khalil, ini langsung dugi Sayyid Zaini Dahlan. Jadi a'la sanadan kalau pakai jalur Mbah Mun, Mbah Karim, Syekhona Khalil langsung Sayyid Zaini Dahlan. Sama kalau pakai sanad keluarga sini, misalnya Mbah Khalil Harun, langsung ke Syekhona Khalil, langsung dugi Sayyid Zaini Dahlan. Nah, silsilah keulamaan ini penting karena dulu iki cerita mawon. Sing ora bakat ngalim di ngalimno, tetep dadi kiai. Sing wis bakat alim di makrifatno. Termasuk makrifate Said Zabidi niku sing nyekseni tiyang Jawa. Ini ku Mbah Abdul Manan. Terus riyen cerita-cerita tentang legenda silsilah Kiai Jawa niku, Mbah Hasan Besari ini keluarga kerajaan pun duwe dhuwit, nggih pun ngertos dunia internasional. Kepengen mondok teng Mekah. Mbah Hasan Besari sing terkenal yo. Akhirnya ngajak kancane namanya Abdul Manan niku tiyang Termas, tiyang desa. Dijak akhirnya mondok teng Mekah, dados tiyang alim. Termasuk akan Sayyid Zabidi dugi Mesir, Sohibul Ithaf. Ki Abdul Manan gada putra alim alama namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah gada putra namanya Ki Mahfud. Dugi Ki Mahfud niki cerita sing terkenal niku kepanggih Mbah Munawir. Kila niku murid guru, wakila konco. Sing jelas saingan dadi wali perkarane. Mbah Mahfud tuh ora trimo, tapi ora trimo sae, ghiroh. Kalau dalam bahasa Arab ghibthah ta ghiroh. Sopo sih kok ana wong sak tawafan khatam Quran? Dados sing kula tambahi, Gus Uli nek dadi wali iku sak tawafan khatam Quran. Mboten maca Ithaf dalu-dalu seneng, Gus, penggaweane rokokan dalu-dalu maca kitab malah seneng. Kon molekan. Niku akhirnya kepanggih. Kepanggih terus kila niku Kiai Mahfud pesen, "Muhammad ini kan beto teng Indonesia." Mulane Gus Muhammad akhirnya jadi Kiai Quran. Di pondokno teng Termas bareng-bareng Bali Maksum, Gus Habib. Niku sedanten terus ngaji Mbah Dimyati Termas. Kalau nanti diceritani Mbah Mus mriki, meledake muridnya Mbah Khalil Harun di antara sebab niku Mbah Dimyati Termas wafat. Terus sebagian santri-santri ageng udah ngaos teng Kasingan teng Mbah Khalil Harun. Walhasil terus Gus Muhammad itu dados wong ngapal Quran alim, terus dipek mantu tiyang sugih namanya Kaji Taslim. Terus akhirnya urip teng Betengan. Gada putra Ki Harir, samangke wonten Gus Muhammad. Jadi Muhammad bin Harir bin Muhammad bin Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Niku pun dugi Sohibul Ithaf, Ithafus Sadat Al Muttaqin. Syarahipun kitab nopo? Ihya. Niku nak ngarang. Niki cerita tira. Niku nak ngarang jen luar biasa. Kitab 14 juz. Niku kabeh berilmu, boten dipenuhi cerita-cerita yang boten penting, semuanya berkualitas. Yang paling saya kenang dari, dan ini sekaligus kalau terakhir muludan ini. Yang paling saya kenang dari statement beliau, dari ngendikan beliau itu begini. Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa in jalla qadru muhtajun ila rahmatihi ta'ala wa fadli. Dari cara pikiran beliau itu, umat ini setelah Nabi Isa, penggemar Nabi Isa itu salah dalam mendudukkan Nabi Isa, berlebihan sampai mengatakan Isa ibnu Wah. Yang benci juga berlebihan sampai mengatakan Isa itu waladu zina, yaitu orang-orang Yahudi. Tapi kata Said Zabidi, hadil ummah maksumatun min dzalika kullih. Umat ini akan diselamatkan, pecinta Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu akan diselamatkan dari dosa atau kesalahan-kesalahan orang Nasrani melihat Isa. Barokahnya apa? Barokahnya solawat. Yaitu umat ini wiridan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma itu pemberi, pemberi, Muhammad apapun jalla qadruh penerima. Sehingga kita baca sholawat itu sekaligus menunjukkan mahabbah kita ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa beliau makhluk terbaik, manusia terbaik yang paling layak dapat azkas sholawat, azkat tahiyat dari Allah Taala. Tapi tetap saja Allah ini pemberi, Rasulullah ini penerima. Sehingga umat ini tidak akan mendudukkan Rasulullah setingkat Allah. Yaitu yang disebut Burdah, da'ma ta'anun nasoro fi nabihimi wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi. Pokoknya silahkan memuja Nabi Muhammad setinggi langit asal da'ma ta'anun nasoro. Tinggalkan kesalahan yang dilakukan orang Nasrani. Nah, itu kata Said Zabidi, cukup kowe maca solawat. Karena dengan baca salawat berarti Allahumma sholli ala Muhammad, Allah pemberi, Nabi apapun agungnya penerima. Jadi sampean. Nyebut Allah, yaitu جل جلاله, menyebut أقرب حبائبه، أقرب أصفيائه. Nah, itu ini cerita-cerita. Jadi kita ini dididik orang-orang spesial. Saya dididik Mbah Mun, dididik bapak, dididik guru-guru yang lain. Beliau dididik Mbah Zubair, Mbah Zubair di antara gurunya Mbah Karim, Mbah Fakih. Mbah Fakih dididik Mbah Mahfud, Mbah Mahfud dididik Ki Abdullah, Ki Abdullah dididik Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan ini dididik yang ngarang kitab Ithafus Sadatil Muttaqin. Terus di situ diterangkan sanad beliau sampai إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka dengan seperti ini baca sholawat itu kualitasnya luar biasa. Ini bukan sekedar sholawat. Mari kadang-kadang kita ini kan wong Jawa ya, kayak piye maca sholawat sakmene duwe akeh, maca sholawat sakmene naik pangkat. Ini yang terus cara kula niku apa diberantas iku lumayan, gak moro Gunung Kawi. Tapi disetujoni kok kabeh kok dikompensasi materi. Jadi ribet jadi ki Jawa. Kalau mereka tidak punya sarana tawasul, engko moro Gunung Kawi itu ya kedusan. Tapi maca solawat ben dadi bupati, engko ora mandi nang nyalahno solawat. Jadi kayak Jawa ya bingung. Nah, sampean ra bingung berarti rong kiai, jadi kapan? Tapi apapun itu, dawuhe Said Zabidi ورسول الله محمد وإن جل قدره محتاج إلى رحمته تعالى وفضله. Itu mutiara yang luar biasa. Ingkang kula dawa matur malih, nak ngelem Kanjeng Nabi ku ngelem kaya ulama. Nggih wau kados Said Zabidi. Wong trimo redaksi sing kita baca keseharian, tapi beliau bisa memahami bahwa هذه الصلوات، صيغة الصلوات. Itu sighot sing menyelamatkan هذه الأمة إلى يوم القيامة. Cinta kita pada Rasulullah terselamatkan karena kita baca sholawat. Tauhid kita terselamatkan karena Allah المعطي, Rasulullah المعطى. Apapun hebatnya Nabi, posisi yang diberi, yang menerima, pemberinya tetap Allah Subhanahu wa taala. Dan ini cerita-cerita ngaji tahqiq ingkang sanade musalsal إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan kula suwun seneng Rasulullah nggih wonten sing baca sholawat dengan jumlah besar. Wonten sing bacanya ndak besar tapi ngerti سر من أسرار الصلوات. Gini iku piye supaya sholawat iku nunjukno mahabbah kita lan keyakinan kita nak Nabi niki أفضل الخلق, paling disenengi Allah. Tapi sekaligus Nabi tetap عبد الله ورسول. Cukup dengan redaksi اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Terus niki mun dalu nek sampean kakean ilmu malah bingung. Wong kula piyambak pun nganggep final yang didhawuhno Gus Ghofur, mergi saya bersaksi karena hal yang sama juga Mbah Mun sering dawuh. Sing jelas iki Jawa kudu bangga tetep untuk kuota. Mergo wis kadung ngendikan كافة للناس. Jadi tetap Allah akan bikin orang-orang alim di lain orang Arab mesti ono sing wong-wong non Arab. Kata Imam Ghazali itu orang Tus, Tus itu ikut Persia. Sibaweh juga Persia. Imam Abu Hanifah itu orang Irak. Irak itu termasuk Ajam karena ikut Babylon. وقم من البلاد العجمية. Mesir ikut Afrika. Terus insya Allah barokah cerita niki, barokah wau penjelasan-penjelasan pun Gus Ghofur dan kita juga sering dengar dawuh-dawuh Mbah Mus, Mbah Khalil bahwa agama ini luar biasa. Mergi Indonesia nu boten saged bahasa Arab, tapi saged ngarang kitab bahasa Arab. Ini Mbah Mun sering dawuh, Mbah Fadl mbok jak bahasa Arab ya ora iso. Ki Ihsan Jampes tau dites Mbah Zubair, jadi Mbah Zubair iseng gak ngetes Mbah Ihsan, dijak bahasa Arab ya ora iso, tapi iso ngarang kitab. Mbah Fadl ketemu supir taksi Arab ya tuntas. Pinter supir taksi. Mengenai gara Mbah Mun ana wong mondok Arab kepen pinter, kepen iso bahasa Arab. Kowe adol es ning Arab pak pinter bahasa Arab. Cara Mbah Mun. Nah, ben alim ya niru Mbah Fadl. Tapi saged alim allamah. Mergi pun untuk kuota agama ini كافة للناس. Nah, agama itu mulai dulu itu masalah klaim di sosialnya ya. Pada level kebenaran tentu agama itu hak dan batil. Tapi pada level sosial itu klaim. Klaim bahwa Ibrahim itu kita. Kata orang Islam, kata orang Yahudi Ibrahim itu kita, kata orang Nasrani Ibrahim itu kita. Sebab perdebatan itu ketika diputuskan Yerusalem, Hebron, terus Bethlehem, itu dianggap kota internasional, kota bersama. Sehingga di sana itu yang namanya nabi itu kadang kakinya di masjid, kepalanya di sinagog, atau pokoknya separonan. Jadi saya pernah sholat di Masjid Ibrahim itu harus melewati sinagog. Iku tak inceng Nabi Ishak itu nang tengah-tengah sinagog. Ibrahim lumayan, sirahe neng masjid. Jadi satu, hanya satu bangunan. Sama persis di masjid Yerusalem itu, masjid apa? Baitul Maqdis itu. Tembok yang satu yang sebelah ini dipakai tembok ratapan, tembok yang sama yang satu dipakai masjid. Itu jangan satu tembok, bukan dua tembok. Makanya tiga agama ini unik, musuhan tapi titik keramat itu menunjuk yang sama. Orang kok berhubung ra cocok wis aku tak ning Bantul, enggak ada yang seperti itu. Semuanya di titik itu. Jadi nak dongo yo krungu. Wong kula nate teng tempat tembok ratapan yang Yahudi. Makanya sekuler yo ono barokah, barokah dunia itu sekuler. Kula mriku nggih ketunan. Mbak-mbak ke jilbaban gak masalah. Karena dianggap tempat wisata. Sama di Mesir itu ada masjid tertua, Masjid Amr bin As. Wong barat nak rono ya ono sing kathokan cekak macam-macam. Wong wis wisata. Kok Masjid Kauman Jogja. Sapa wae mlebu ya oleh, wong sapa? Wisata. Maksudnya kan banyak turis yang ke situ posisi nggak berpakaian apa? Islami. Senajan mau ning jobo di masjidnya Amr bin As bin sama. Nah, pertanyaannya gini, satu-satunya yang bisa meyakinkan umat Islam kalau Ibrahim tidak Yahudi dan Nasrani ya dawuhe Pangeran. Kenapa? Karena secara fisik makamnya itu di kawasan apa? Yahudi. Nabi Daud parah meneh, sak kemule itu tembok bintang kejora kabeh. Bahkan kalau ziarah ke sana kudu maca ala Yahudi dulu. Iya, Nabi Daud sing. Nah, di sini ini pentingnya, nyuwun sewu, pentingnya dengan tanda kutip pentingnya politik. Jangan-jangan makam-makam itu terserah otoritasnya. Andai kan Indonesia itu menang Wahabi, mungkin makam-makam tulis sentral kemusyrikan, awas bahaya. Karena yang menang Aswaja ya tempat barokah. Ya tinggal yang nulis. Nah, ini yang kita khawatirkan. Ibrahim mengalami seperti itu. Andai kan dulu yang menang 100% Umar atau Salahuddin Al-Ayyubi, mungkin Ibrahim itu nggak lagi ada sinagog di seputar Nabi siapa? Ibrahim. Semuanya mas. Tapi sekarang enggak, karena dikuasai dunia internasional itu jan kakinya di sinagog. Ishak malah total, Ishak itu. Yakub malah total, semua tubuhnya di sinagog karena Yakub itu nama lainnya siapa? Israel. Ya, nama lainnya Yakub siapa? Makanya Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yakub punya anak namanya Yahuda. Paham ya? Makanya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yahuda punya dulur yang liab 12, yang dulur punya dulur liab itu dua, Bunyamin sama siapa? Yusuf. Ya, Bunyamin Yusuf ini syaqiq. Yang lainnya berapa? 11 itu 10 kan, berarti 10. Pokoknya bangsa itu berapa itu? Lah, itu liab hanya berapa? Ada liab, ada apa? Syaqiq. Nah, Yusuf nasibnya paling untung Nabi Yusuf. Orang Kristen nama Yosef sama orang Islam jenenge Gus Yusuf itu banding. Ya. Daniel enggak ya? Keok ya? Sarah? Keok kita. Yusuf banding ya? Non Muslim nama Yusuf banyak ya? Islam Kiai Yusuf juga banyak. Mustafa, Mustafa, Mas Mustafa, ra ono ya. Islam kabeh lah jenenge. Meskipun gak wong pilihan dekne, Mustafa sing jeneng-jeneng saiki ya mboten ora ono maknane. Makanya saya itu mikir, nah terus perdebatan sejarah itu mesti mengacu ke dzurriyah. Dzurriyah itu komunitas. Nabi Ibrahim itu, kita ikut partai Ismail saja ya, supaya jelas ya. Ismail itu lahirnya di Palestina, di Syam, dibawa ke Mekah. Tapi mari kula nu rodok setuju Iska, mari dadi utek kula niku wis rodok iku. Utek kula niku kan anut kaul sing paling aqwa. Sampean anut sing tau krungu pertama, kan angel itu disambung. Tapi sudahlah, saya tak kompromi saja ikut siapa? Ismail. Ismail itu kemudian ketika Islam, saya ulang lagi, ketika Islam mengklaim juga agama Ibrahim, itu orang Yahudi mencibir. Kamu kok bilang agama Ibrahim, itu alasannya apa? Kita-kita ini yang ikut Ibrahim, kata orang Yahudi, karena kita orang Palestina, kita orang Yerusalem. Terus Nabi Muhammad memberi penjelasannya, tentu diajari Allah, Ibrahim itu pernah hidup di Mekah. Buktinya fihi ayatum bayyinatum maqamu, jejak kakinya di situ, jejak kesejarahnya di situ, yaitu istrinya pernah dibawa ke Sofa dan Marwah, yaitu peristiwa Hajar nyari apa? Air. Lalu Ibrahim dan Hajar ini punya anak namanya siapa? Ismail, dan itu namanya Abul Arab. Jadi Abul Arab itu Ismail. Bukan Ibrahim. Kenapa kok tidak Ibrahim? Karena Ibrahim juga Abu Syam. Ibrahim masih milik bersama. Yang mulai benar-benar hidup di Mekah itu siapa? Ismail. Maka dulu perdebatan antar para peneliti agama itu, lalu Adnan itu siapa? Makanya terus diputuskan وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه. Lalu pertanyaannya, orang Yahudi yang di Palestina tetap mengklaim kalau mereka turunan siapa? Ibrahim, dan menduga Ibrahim adalah Yahudi. Islam darani Ibrahim Islam. Ya sudah, seperti itu tuh nasib agama akan begitu terus إلى يوم القيامة. Kita tentu iman status Ibrahim، ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Nah, kenapa harus Quran ngendikan? Karena secara fisik atribut Ibrahim itu sekarang makomnya itu dikuasai Yahudi, akhirnya dikuasai Israel akhirnya juga. Jadi gampangannya ini loh. Umpama Nabi Ibrahim di makom ning Indonesia terus dikemuli ayat kursi kan aman. Paham tuh kita? Angel temen nerangno kowe. Mesti diarani Islam. Lah, tapi di makom ning Israel dikemuli bintang kejora. Paham ya? Maka mau tidak mau tetap ada perebutan otoritas politik. Makanya di sini ini Sayyidina Umar ngotot kepengen nalukno Romawi. Maksudnya Romawi sing menguasai Palestina. Tenan kasil. Akhirnya Nabi Ibrahim total ning masjid. Mulane kono jenenge Masjid Umar. Mergo sing naklukno awal sedurunge Salahuddin Alayubi sinten? Tapi gak suwe kalahnya wong Islam. Lagi menang era Salahuddin apa? Terus kalah meneh, terus saiki dadi kota modern nih. Dikelola secara internasional, dianggap kota tiga nopo? Agama. Ya wes. Nah, kita wis ngimani Quran wae, ora usah ndelok bukti fisik. Mergo nak bukti fisik iku beberapa nabi makome ning Israel sing status notabene niku Yahudi. Lalu Yahudi itu apa? Awas kena anut aku. Wis akeh pinter lah sementara anut aku. Karena ini sekali salah itu fatal. Yahudi itu siapa? Yahudi itu nama agama, apa nama marga, apa nama sekte? Terus orang tuh gak tahu mikir meneh, dikira Yahudi itu nama agama, apa nama sekte? Wis roh, Gus, ora tau mikir, ya wis ora roh enak. Dadi Yahudi iku jeneng wong iku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lalu nama ini ya tetap tauhid, tapi pertanyaannya, apapun tauhid kamu tetap akan disalahpahami oleh penulis sejarah. Maka sejarah itu sekali sing nulis salah, tetap selawase kurbane yo salah. Misalnya kok Siti Jenar, kita kan tidak pernah tahu Siti Jenar persis piye. Kabeh nulis misalnya dekne wahdatil wujud. Akhirnya dekne tersangka wahdatil wujud, manunggaling kawula Gusti. Tapi ada juga penggemar Siti Jenar. Siti Jenar udah diwali, Wali Songo hasud. Barang dipateni wangi, ben ketok elek digenti asu. Dadi sing ketok elek iku Wali Songo ning versi penggemar Siti Jenar. Aku lah termasuk turunan Sunan Kudus ning catatan. Iku ya paling mangkel mbek ketoprak. Perkara men kalah mbek Saridin ceritane. Sajane ya mangkel, tapi sing gawe ketoprak iku tau sowan aku. Tak takoki, lho, kowe gawe ketoprak ngono piye? Iki mergawe, Gus, ora ono hubungane bener apa salah ya. Bar sih. Ini gue cerita Saridin kali Sunan Kudus sampean kalah. Berarti ini buyutku cah ketok ya luwih kondang. Ya sudah, seperti itu. Nah, khawatir kita kalau kita sudah ada apal Quran, ada apal hadis, nanti orang nulis sejarah itu seenak-enaknya. Makanya nyuwun sewu, kados orang yang tidak ahli sunnah kan gawe film gambarannya Umar nyiksa Sayyidah apa? Fatimah. Akhirnya ada orang yang benci siapa? Umar. Tentu kita nggak percaya itu. Kita lebih percaya kalau Umar sangat menghormati Sayyidah siapa? Fatimah, Sayyidah Aisyah dan sebagainya. Nah, makanya hati-hati baca sejarah itu di sini. Karena ya sudah seperti itu. Dulu kita kerepotan kan memasukkan Kahar Mudzakkir jadi pahlawan apa? Nasional, karena ada yang cerita ini dulu pernah ikut apa itu dan macam-macam. Kita sering kesulitan melacak sejarah. Oke lah kalau, nah, bayangkan kalau itu sejarah Nabi. Agama satu bilang Ibrahim Yahudi, agama satu bilang apa? Nasrani. Tapi Allah itu maha kuasa. Orang itu kalau salah mesti ketrucute iku elek. Kowe mesti ra roh, gak ulama gak roh. Ketika Nabi debat mbek wong Yahudi, debat mbek wong Nasrani, itu debatnya itu lucu. Kanjeng Nabi ditanya, "Mat, kamu agamanya ikut siapa?" "Saya pengikut Ibrahim." Lah, wong Yahudi ku yo padahal pinter-pintere wong wong Yahudi wis kadung bakat cerdas. Tapi wong musuh-musuh Pangeran tetap kalah. Jawab wong Yahudi ngene, "Wah, berarti kamu harus hormat saya Muhammad." "Kenapa?" "Kamu ikut siapa agama kamu?" "Ibrahim." Kan anittabi' millata Ibrahima hanifa millata abikum Ibrahim. "Berarti kamu harus hormat saya Muhammad." "Kenapa?" "Karena panutan kamu Ibrahim itu saja pengikut Nasrani." Sing jare wong Yahudi ora, Ibrahim pengikut Yahudi. Nabi oleh seneng iku pol. Mergo ketok goblok, dadi kadang wong pinter ketok goblok. Nabi oleh guyu gini, "Lah ya kok aneh wong Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tapi padha karo muni Pak Karno pengagum Puan Maharani." Kira-kira gitu cara bahasa Indonesia itu. Utawa kowe mendingin lah, Mbah Nur Salim penggemar Hasan Hasan anak kula. Utawa kowe muni Mbah Zubair penggemar Gus Ghofur, kan boten mungkin. Utawa Mbah Hasyim penggemar Mbak Yeni. Jadi mereka itu keterucut begini, Ibrahim itu Yahudi. Padahal sing jenenge Yahudi iku putune Nabi Ibrahim, ko Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane terus Quran turun. Quran turun oleh gojlok ngene. Ha antum haula'i hajjajtum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Ini perdebatan sudah tidak fair. Muhammad berdebat secara ilmiah karena dia junior, ngaku pengikut Ibrahim. Tapi kamu Yahudi Nasrani, pendapat kamu tuh abal-abal. Masa Ibrahim pengikut Musa? Padahal Musa dan Ibrahim dulu Ibrahim. Masa Ibrahim pengikut Yahuda? Padahal Yahuda itu cucunya Ibrahim. Makanya Quran gojloke wama unzilatit Tauratu wal Injilu illa mim ba'di. Ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa mim ba'di afala taqilun. Jadi ini penting ya, penting dalam sejarah. Tapi santri-santri sing seneng ngaji ini kuwi ora roh sejarah. Pokoke ngaji mlebu swarga, paham ra itu. Kok repot ngadepi wong ngaji. Saya itu tidak setuju seperti itu. Oke lah, kowe mlebu swarga lah, sepek-pekan. Tapi mbok yo paham. Tapi ra paham lah, penting mlebu swarga lah, iku masalah kowe. Ora tahu kepikiran li'ila'i kalimatillah. Aku yo cara kon mlebu swarga mbek kon paham Quran, milih paham Quran sik. Lagi mlebu swarga. Tapi kok nek sida mlebu ya ora mungkin paham Quran mlebu neraka. Kowe ku aneh-aneh. Maksudnya ku ketok regani Pangeran lah, mlebu swarga iku keren ya mergo paham Quran. Ora kok koyo kowe penting mlebu ora paham lah. Karena ini sudah menjadi perdebatan internasional. Saya itu berkali-kali ikut penelitian, makanya lah lucunya nasab itu sah. Mereka yang Yahudi kalau ditanya man huwal Yahud, huwa Ishak, huwa Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus diomong no Ibrahim pengikut Yahudi itu padha karo tadi kayak kita bilang misalnya Mbah Munawir pengikut Gus Najib. Kan nggak mungkin. Pak Karno pengikut Puan Maharani atau Gus Mbah Hasyim pengikut Mbak Yeni atau Mbah Nur Salim bapak saya pengikut Hasan anak saya, kan aneh. Sehingga Pangeran oleh gojlok gitu. Ha antum haula'i hajjajtum fi ma lakum bihi ilm. Mereka ini sudah siap berdebat secara ilmiah. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Tapi saya iki pecintane Kanjeng Nabi ku rata-rata iku ora pinter. Penting solawatan, berjanji buanter. Nak diarani bid'ah ngamuk, wis ngono terus kegiatan. Lah, sing diarani bid'ah padha dene, wong solawatan iku tareh kok di. Kadang-kadang yo bingung. Wis sama dibak berjanji cara mbok terjemah ra ngarah darani bid'ah. Lah, bid'ah ning ndi wong walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyatu fiya bil madinati abuhu Abdullah. Ketika Nabi kandungannya umur 2 bulan bapaknya mati. Terus itu kan tareh. Gara-gara diwaca bahasa Arab terus koyok mantra. Lah, akhirnya diarani bid. Sing maca padha ora paham, akhir Allah, ya Allah. As padha dene aku as repot pisan. Pusing aku mikir berarti. Ayo, kowe ngono ta ora kelakuan itu. Sing biasa mau tulis bahasa Indonesia, kok terus ketara gak? Wulida makhtunan biyadil inayah makuhlan, terus ya sudah ya biasa aja tareh. Ya kan tareh terus ketika Said Abdullah kenapa meninggal di Abwa? وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية فمكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. Kenapa Abdullah meninggalnya di Abwa? Abwa itu kawasan Yasrib karena Abdullah sedang menjenguk keluarga besar dari ibunya. Keluarga besar dari ibunya, istrinya Abdul Muthalib, itu orang Yasrib. Nah, pas di sana di Bani Najjar sakit, terus kapundhut. Terus bid'ah ning ndi? Wong iku sejarah. Tapi mbok maca bahasa Arab, kowe maca koyo histeris Allah terus ben nangis. Ya akhirnya wong kan darani iku mantra. Mana aku nak takoki wong sing bener ndi? Wis padha ora bener ya. Terus sing bener sapa? Sing ngalim? Wis suwe Gus gak mau ngalim bener. Ya ora ngono, padha benere wae. Wong sing ngritik ku krungune mantra, sing maca mbos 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 mbos. Pusing ngomong terangno kowe. Nah, problemnya agama itu seperti itu. Yang diikuti orang banyak. Itu di makamnya Nabi Dawud itu ya sudah wiridan ala Yahudi. Sama sekali. Saya sampai nangisi Nabi Dawud. Karena makamnya itu total dirawat ala mereka. Jogja juga ngalami gitu, Jakarta, Rembang nanti juga ngalamin gitu. Banyak raja itu wali, tapi waris-warisnya sudah, nyuwun sewu, orang abangan, terus misalnya dikasih sesajen. Orang ono yasine tapi mau ono sesajene, mau apa kalau makamnya memutuskan seperti itu, penjaga makamnya itu. Mulane kena dadi wali, dungo anak putumu, muridmu wali, nak ora yo repot, guri-guri dikai sajen. Itu di Gunung Kawi itu ada makam santri, tapi itu mek sugihan piye saja. Iku ruhe nangis tenan. Banyak seperti itu, nggak usah ditua, banyak. Nah, lalu makam itu terserah siapa, bertanya, terserah yang rumah atau terserah statusnya zaman dulu? Nah, karena yang rumah itu berafiliasi ke Yahudi, terus mengklaim Ibrahim itu, maka Quran harus menerangkan ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا karena secara artefak, secara kesejarahan fisik itu sekarang dikuasai Yahudi. Jadi repot. Ya tapi itu ya sudah. Makanya kita kembali ke Quran dengan cerita tadi. Ibrahim tetap أبو الأنبياء. Ibrahim tetap muslim. Buktinya punya peninggalan Ka'bah. Nah, Ka'bah ini harus kita jaga. Ketika Ibrahim kita katakan ninggali Ka'bah, ternyata Ka'bah di situ sentral tauhid. أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Ketika Ka'bah jadi sentral tauhid, maka kita akan mengatakan peninggalan Ibrahim pasti tauhid. Makanya Nabi marah besar ketika Ka'bah ada berhala banyak. Andai kan nggak dihapus oleh Nabi, maka berhala itu pun dianggap peninggalan Ibrahim. Dong tau nih? Dong tenan. Ya pinter nah nih, jadi maju lah. Mulane kowe aja geman donga soleh dhewe, ora cukup. Soleh saiki ora cukup, kudu ditopang soleh anakmu, soleh putumu. Apa artinya kita sekarang soleh kalau anak cucu kita tidak soleh? Pasti sejarah dibalik. Dan itu kalau dibalik yang meluruskan siapa coba? Ya coba, yang bisa menjawab siapa coba? Misalnya soben terus, ya sudah ditulis kacau lah, kacau. Saya tidak bisa bayangkan. Makanya Nabi Isa, Quran menjelaskan Nabi Isa sebanyak itu. Karena sudah dikira oleh orang yang salah kalau Isa itu anak Tuhan. Sampai Quran jelaskan Isa itu begini. Soal tidak punya bapak, saya ini Tuhan, kata Allah. Gawe tanpa bapak mbok wae iso, yaiku Adam, kok gawe tanpa bapak kowe geger, terus aku mbok anggap bapak iku piye jare pikir. Sampai seperti itu. Karena wis kadung diarani keliru. Jadi mau ndak mau Quran kudu nerangno. Ibrahim juga gitu. Wis kadung diaku kubu sebelah nak dekne iku Yahudi. Nasrani yo ngakoni. Akhirnya Nabi debat terbuka. Lah, debat itu nek kakuati kudu adu pasut. Lah, repote umat Nabi sing ra keramat wis akeh yo repot. Masyur yo, ada orang Nasrani, orang Yahudi. Ya sudah Muhammad, kalau kita debat ilmiah oke, Anda menang dalam debat ilmiah. Tapi kita buktikan bahwa kita ini agama samawi, kita debat pakai langit, sing kalah kena laknat, sing kalah kena adab. Cara Madura sumpah pocong. Nabi yo jare Nabi. Masyur itu. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Nabi dijak mubahalah. Oh ya oke, kita mubahalah. Nabi nimbali Hasan Husain. Cucu kesayangannya dipanggil Hasan Husain. Putri kesayangannya Sayyidah Fatimah dipanggil. Terus jare Kanjeng Nabi, saya berani adu pasut. Taruhannya saya, anak cucu saya. Wong Nasrani mikir, wih, adu pasut anake dijak, putune dijak, mesti mesti bener e. Mergo wong paling kuatir nak. Anake mati, Putri mati, ora ono cerita bojo ning bab iku. Wah, bojo ora melok aku ora ora. Mulane kula termasuk kiai sing jarang lunga mbek bojo. Bojo iku sakjane sering ora tau mlebu. Tapi kiai-kiai haji ya mbek bojo, umroh mbek bojo. Kula niku ya rada iskal. Jebule bareng tak takono sing dhuwit sing wedok, Gus. Ya wis, nak ngono wis kejawab, ya wis pancen sing dhuwit sing wedok. Ya wis, nak ngono fair apa? Riyen bapak kula kaji ya dhewean, bojo kula kaji ya dhewean, kula ya kaji dhewean, tapi aja tiru. Kamu ndak sekeramat saya ya, jadi. Kula nggih setuju sing geruduk wong loro, karena ternyata tadi sing duwe dhuwit sing wedok. Ya wis, wis piye meneh. Tapi dalam semua riwayat memang أبناءنا itu Hasan Husain, نساء itu Fatimah. Memang Nabi gak ngajak istrinya. Nabi itu unik dalam banyak hal, itu memang ya Hasan Husain sama Sayyidah Fatimah. Kenapa istri itu kadang nggak dilibatkan? Memang nggak seru. Seru anak. Orang itu lebih menyayangi anak, toh, toh nyowo coro Jawa. Bareng Nabi keluar, orang-orang Nasrani bilang, "Ini wajah-wajah yang setiap mengetuk langit pasti disembadani." Terus mereka mundur, nggak jadi apa, mubahalah, minta mubahalah ini dibatalkan. Berarti Nabi itu debat dua kali. Secara ilmiah ya pernah, yaitu membuktikan kalau Ibrahim adalah pernah berdomisili di Mekah. Sehingga Nabi mengklaim sebagai turunan Nabi Ibrahim. Mereka tanya buktinya apa? Terus فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Orang-orang Yahudi Nasrani ditanya, "Itu apa jejaknya?" "Itu jejak Ibrahim." Mereka ngaku kalau Ibrahim pernah di Mekah. Artinya kalau pernah di Mekah zaman dulu kan nggak ada pesawat, nggak ada, mesti domisilinya lama. Dan itu artinya punya anak turun yang hidup di Mekah, yaitu lewat Ismail. Bukti kedua tadi, sa'i. Sa'i بين الصفا والمروة adalah mengenang ketika Hajar mencari air. Lagi mulai perkara mbek kowe. Saiki Ismail ketika lahir iku jek digolekno banyu antarane Sofa mbek Marwah. Sementara cerita dzabih disembelih iku ning Sam. Mulane aja melok-melok lah ya. Ya, aja melok-melok mulane. Aja terusno, mari kepinteran wis. Seneng ae, ora usah melok-melok. Gak, aku Ismail ya. Dilatih pinter kok pinter era kasil, sombong tok wis sing kasil, dadi gak jeng Ismail, Ismail, Ismail. Ismail apa wis gak? Keton nerangno gitu. Tapi ki ilmiah. Ben kowe bangga de guru alim ya, dadi ki ben roh. Nak gurumu gak main-main. Aku yo krungu-krungu nak kaul aku iku Ishak, tapi wis goblok ngono Ismail, Ismail wis. Karena ومن شذ شذ في النار, ora umume wong iku wis repot. Ora usah diterusno dadi. Jadi bukti empirik itu wis mengarah Ismail itu jelas uripe ning Mekah. Mergo wong Yahudi Nasrani lah ngakoni peristiwa Hajar iku ngakoni. Berarti Ismail urip teng Mekah. Akhirnya rabi mbek suku Jurhum, terus nurono Sayyid Adnan saat terusnya sampai tok Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane diba utawa manakib utawi napa berjanji. Niku pertama sing disebut أبتدئ الإملاء باسم ذات الله, terus وبعد فأقول هو محمد بن عبد الله. Kenapa diba berjanji? Berjanji lah ya. Kenapa nerangkan nasabnya Nabi Muhammad? Karena yang dipertanyakan Muhammad jadi Nabi turunannya siapa? Karena syarat Nabi itu harus turunan Nabi. Makanya berjanji nerangno وبعد فأقول هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية. Dan masih terbukti di Ka'bah itu ada pintu namanya pintu باب بني شيبة, yaitu nama lain dari banyak Kanjeng Nabi. Terus diterusno sampai وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل. Iku partaimu. Mergo berjanjilah darani dzabih iku Ismail. Alhamdulillah, jadi terus kowe menang. Kenapa? Ya itu tadi, sakjane mau diterjemah yang ini, ketahuilah bahwa Muhammad punya bapak Abdul, Abdul punya bapak Abdul Muthalib, Abdul Muthalib punya bapak Hashim, Hashim nama lainnya ini, bin Abdi Manaf sampai Adnan. Ketika diterjemah itu jadi mantra apa jadi buku sejarah? Nambah waca Arab itu kira paham. Mantra. Mulane sing Arabno ya bener, pancen suarane suara mantra. Sing halal ya bener karena itu sudah apa? Sejarah. Lah, khilaf seperti ini sudahlah kita abaikan saja. Kita suka damai, tidak suka konflik. Biasalah seperti itu. Tapi yang jelas perdebatan antar para nabi itu seperti itu. Akhirnya Nabi Muhammad ngurusno itu. Bukti Ismail itu pernah hidup di Mekah adalah lahirnya di sini, pernah mengalami peristiwa ini, dan sisa-sisa Ibrahim ada فيه آيات بينات مقام إبراهيم, yaitu batu yang pernah diinjak Nabi Ibrahim. Nah, kenapa itu mesti Ibrahim? Karena nak wong biasa gak mungkin nginjek batu kok sampai bekas. Jajal kowe nginjek nganti bolak-balik. Itu mukjizat, wong batu diinjek kok bekas. Terus Ka'bah sebagai pewaris Ibrahim ditulisi kalimat-kalimat tauhid sehingga kepastian Ibrahim itu bapak tahu. Makanya Nabi risau ketika pinggirnya Ka'bah ada banyak berhala. Nanti dikira berhala ini syariatnya Nabi Ibrahim. Makanya lah, ketika berhala banyak, Nabi gak mau madep Ka'bah. Nanti dikira nyembah berhala. Maka sama Allah dialihkan, disuruh madep Baitul Maqdis. Ketika berhala dihilangkan, Nabi baru disuruh madep Ka'bah. Jadi perdebatan ini atau ilmiah ini harus kita kaji, kita pahami. Karena kata Allah, ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Nah, wani debat kudu datane data ilmiah. Sementara mereka darani Ibrahim pengikut Yahudi, padahal Yahudi itu putu Nabi yaiku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mestinya kan bahasanya Yahuda pengikut Ibrahim, mau jadi wali Ibrahim pengikut. Lah, Nabi bener ketika takoi, "Muhammad, kamu ikut siapa?" "Saya ikut Ibrahim." Kan normal kan? Kalau junior ikut, mereka enggak. Ibrahim pengikut Yahuda. Ya mau perkara Pak Karno pengikut Puan Maharani. Mbah Hasyim pengikut Mbak Yeni, kan kacau kan? Lah, itu terus Allah gojlok tadi. Muhammad kekasihku wis debat secara ilmiah, tapi kamu tidak ilmiah. Makanya لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. Kok Ibrahim mbok arani Yahudi piye? Wong penanggalan Yahudi misalnya dimulai ke Taurat. Taurat Musa. Musa itu generasi sause Ibrahim. Tapi Ibrahim mbok arani pengikut Musa. Dong ya. Jadi itu masalah-masalah. Tapi ayat-ayat ngono iku ora populer. Kowe seneng ayat populer ya poligami فانكحوا ما طاب لكم. Kowe iku sing ora alim lah wabal. Mergo di kepentingan apa? Poligami. Mbek wong sing seneng keramat, senengane dalil ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Tekan dadi wali kepingin untuk duit yang enggak terduga. Udah diuteke iku duit. Padahal syarat saya wali iku ora pati seneng duit. Tapi kepengen dadi wali ben oleh duit. Jadi wis kenapa dadi wali ben ويرزقه من حيث لا يحتسب. Jadi uteke wis elek. Jadi institusi wali wae demi. Jadi nak aku wali para pangeran rezeki teko من حيث. Mulane kira bakal dadi wali, ngrutek cek ngono ora bakal dadi. Ayo saiki Ismail apa Ishak? Ismail ya, Ismail ya, Ismail. Aku ya getun kadang alim, kadang getun. Perkarane nyulayani apa? Mainstream. Tapi cara kula ya Ismail, sudah tak bilang napa? Ismail. Apa? Ismail Iska. Iska. Iska apa Ismail? Nak cah cilik kan boleh sing mburi. Yang jelas bahwa Ismail atau Ishak قولان ono pendapat loro. Ya, sudah. Pokoknya arah Ismail ya Iska. Tapi kabeh kitab iku pancen setuju Iska, tapi wis ben kok. Aku kadang ya, aduh, mateni wong tenan. Ya sudah, pokoknya قولان ya, Pak. Ada dua pendapat, yaitu Ismail atau Ishak atau malah kita alime to kowe. Ada dua pendapat. Oh. Jadi kesane macane kitab akeh ngono. Gak ngerti mau hasil ngaji ke bengi. Aduh, mateni wong guys. Sabar, sabar. Ismail wis ya. Sekawe Ismail, Ismail. Soalnya malah sing mburi. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. Nah, kemudian Allah menitahkan Ibrahim pasti kamu dikenang secara baik. Maksudnya tadi tiga agama semuanya mengklaim Ibrahim itu bagian dari itu. Jadi semua agama mengakui siapa? Ibrahim. Lah ya mbok gedhingi koyo ngono, kersane pangeran pancen Ibrahim diakui tiga agama kan ya repot. Nah iya, kowe ra cocok Ibrahim diklaim Yahudi, diklaim Nasrani, tapi kersane Allah Ibrahim itu orang atau sosok yang dipuji tiga tiga agama. Ya wis, kersane Pangeran. Ini jelas kalau bersaksi betul, di Hebron itu ada makam Ibrahim, Ishak, Yakub. Yakub karena nama lainnya adalah Israel, total di sinagog. Meskipun kita tetap ya, kita pasti yakin kalau Yakub itu nabi dan tidak ada sangkut pautnya dengan keyahudian. Maka kita statusnya mengikuti Quran saja. Kalau status artefak atau fisik itu tinggal sing gawe makom. Dia betul. Misalnya tadi Ibrahim karena makamnya di Israel, Israel dikuasai orang Yahudi, terus mereka tinggal saja ganti kafan ala Yahudi, dikemuli ala Yahudi, selesai. Waduh, misalnya ono Zaid itu wali bora, wali tenan bora, misalnya di makam Wahabi sudah seperti itu. Hanya dikasih tanda di kepala, ndak ada jubah, ndak ada apa. Tapi kebalikannya, misalnya Ruhin mati, anak putune sugih kayak cungkup wali besar Ruhin, ya terserah nih. Lah mungkin era kita masih konangan, era nice. Lho, nak Wali Songo karuan ana buktine sejarah secara silsilah. Lah nek sing ra jelas-jelas iku. Mulane cara kula, putune wali kudu alim biar urut. Lho, saya itu punya catatan sampai Sunan Kudus meskipun lewat ibu, lewat nasab ibu. Tapi supaya penting, pentingnya tadi saya masih punya kitab milik buyut saya ke-7 ke-8. Itu berapa coba? Berapa orang itu? Itu setiap saya buka itu langsung putus, saking lamanya kitab itu. Sehingga saya tahu itu tradisi nenek moyang saya. Nggak mungkin nenek moyang saya seneng keris, seneng jimat. Nyatanya yang gue lemari ini mau ano kitab. Mbon anu gue mana keris kan. Artinya ini penting. Ibrahim juga gitu. Ibrahim itu ngendikan dengan anak putune, "Tinggalanku yo Ka'bah iki, sucikan Ka'bah dari kemusyrikan. أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود." Sehingga orang ingat Ka'bah itu ingat apa? Dipakai قبلة المصلين. Kiblatnya orang sholat. Lalu orang sholat itu orientasinya apa? Adalah tauhid. Berarti Ka'bah didesain untuk kiblatnya para ahli tauhid. Harus terus kita buktikan terus setiap sholat مستقبل القبلة dan saat sholat kita melakukan tauhid. Jadi terus sejarah berkesinam. Tapi andaikan sejarah pelakunya salah, ketika Ka'bah dikuasai Abu Jahal, Abu Lahab, kemudian didesain pinggirnya Al-Lata dan Uz, maka seakan-akan Ka'bah jadi sentral kemusyrikan. Makanya ini penting. Jadi lalu sejarah ini gimana? Ya terserah pengelolanya kan. Mulane wali urip iku mesti didongakno wali mati, mergo sing iso jaga khazanah iku wali urip. Paham sing kula maksud? Jadi ojo bayangno Mekah iku sok ben kalah. Nak Mekah kalah terus Ka'bah dikuasai Abu Jahal CS misalnya. Sing jenis maksudnya. Ora kok Abu Jahal tangi meneh, mboten, malah repot kabeh. Nah, di sini ini pentingnya Quran. Alhamdulillah wong Islam diwarisi oleh Allah Quran, kitab لا يتبدل ولا يتغير. Kitab yang enggak akan rubah, yang enggak ada matinya. Sehingga suatu saat misalnya Ka'bah kok pinggirnya berholo, kita tetap nganggep itu tradisi yang salah. Mergo sing jenenge Ka'bah iku أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Ka'bah adalah tempat yang harus steril dari salah guna. Dinggo kemus. Jadi barokah Quran sebagai teks yang nggak hilang. Kalau suatu saat ada perubahan tidak seperti yang kita saksikan sekarang, kita ngikuti Quran. Misalnya Ibrahim, senajan toh makamnya di sinagog misalnya. Yakub makamnya di sinagog, kita tetap yakin mereka adalah ahli tauhid. Nabi Dawud yang diklaim sebagai King Dawud, King David, makamnya di Israel, terus diatributi ala Yahudi. Kita tetap yakin هو نبي, beliau adalah nabi beragama tauhid. Berdasar apa? Ya berdasar penjelasan Al-Quran. Kalau berdasar empirik artifak, ya terserah yang bikin. Dan ini ya. Ya mulane kowe sing syukur ngaji. Sampai roh kaul loro mung. Ishak, Ismail. Ismail wis ya. Sopo to sing mesti? Siapa Ismail? Mau baru nih Ismail gak konsisten. Ben kok supaya anut wong akeh, jangan anut wong akeh. Wis ngene padha ora roe. وتركنا أبقينا عليه في الآخرين سناء pengalaman حسنا kang bagus. سلام te keselamatan منا sanging kita, maksudnya sanging Allah على إبراهيم ngatasi Ibrahim. كذلك mengkon-mengkono kabeh كما جزينا kaya malas ingsun ing kabeh نجزي malas ingsun المحسنين ing pira-pira wong sing nglakoni kaapian لأنفسهم maring awak dhewe ne wong akeh. Jadi orang dimulai melakukan kebaikan pada dirinya sendiri. Kalau dia baik pasti apa? Orang lain merasa kebaikan. Misalnya kayak apik mesti kepengen sedekah, orang lain yang untung. Kamu baik pasti ingin menyebarkan kebaikan, orang lain pasti untung. إنه satemene Ibrahim iku من عبادنا المؤمنين. Saking pira-pira kawula ingsun المؤمنين kang mukmin kabeh وبشرناه. Lan ngekeki berita gembira ingsun ه ing Ibrahim بإسحاق kelawan tak kei anak Ishak. استدل digawe dalil apa بذلك kelawan dawuh Ishak على أن الذبيح ing atase sak temene sing disembelih kuwi غيره liyane Ishak. Lho, dadi ana kaul sing darani pokoke ora Ishak. Ora Ishak sapa? Ya Ismail. Jadi Imam Suyuti ngotot Ismail, sing nyarahi Jalalain Imam Sawi ngotot Ishak. Iki partai Jalalain apa Sawi? Lho, Jalalain kaosnya kadung kaos Jalalain dulu. Yes, pokoknya nara Ibrahim kan agak Ismail ya. Ishak tidak mungkin yang lain iku wae sing ngono wae kok ribet. Sing jelas niku ana sing disembelih. Jenenge nara Ibrahim, eh sapa? Ishak, Ismail. Sing nyembelih jelas Ibrahim, nanti iku jelas. Aduh. Aduh. Repot. Jadi wong alim dadak. Kula nate maca mobil mangkel nganti saiki. Susah dadi wong waras, tangan-tangan kok. Ya ono bener ya. Lah, wong gendeng ora tau mikir. Jadi aku tahu dendam mbek tulisan mobil mesti tok tok. Gelem ra gelem kan maca ning ngarepe. Susah dadi wong waras. Aku pertama SK. Engko waras kok susah. Tanganan iya, wong gendeng kan gak tau mikir. Mulane kena susah berarti waras. Nak ora tau mikir berarti, jadi mau nak roh khilaf berarti wong alim, nak ora roh khilaf berarti wong orang alim. Saiki wis roh khilaf berarti alim. Ya sudah. Masa Rasulullah jadi nabi itu 23 tahun. Terus sampean ingin ngaji paham dalam 1 jam, itu keangkuhan menurut saya. Jadi Rasulullah itu jadi nabi itu 23 tahun. Tapi orang ingin memahami Islam, nyewa kiai, diatur lagi itu kalau nggak pernah sepuh itu dosa, itu jelas itu. Itu 1 jam ingin paham. Saya punya sekian cerita ini Maulidur Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu dulu zaman Nabi itu ada ayat yang Jibril jauh-jauh dari langit turun ke bumi hanya membawa satu kalimat. Sehingga syarat seorang mufassir itu termasuk tahu pertanyaan kalimat apa yang hanya satu diturunkan Jibril, yaitu kalimat من الفجر. Jadi dulu awal-awal Islam itu ada ayat kamu makan وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Jadi kalau malam malam puasa itu orang boleh makan selagi melihat benang putih sama benang hitam itu belum kelihatan. Tapi kalau sudah kelihatan mana yang hitam, mana yang putih, berarti otomatis imsak. Itu sahabat entah saking lugunya, itu ya benar-benar masang benang. Benang hitam sama putih, dia makan. Nanti 1 jam dari makan misalnya diintip lagi, kok belum kelihatan, makan lagi. Mungkin yang istrinya cantik ya kumpul istrinya lagi, kalau tidak cantik ya sudah tidak usah mungkin. Gitu. Sampai itu jadi perilaku sahabat berhari-hari. Ketika dilaporkan ke Rasulullah, Rasulullah itu tertawa-tawa. Kok ada begitu? Gitu. Baru Jibril datang menerangkan من الفجر. Jadi benang hitam artinya masih malam, benang putih maknanya sudah fajar shodiq. Itu lama sekali. Saya terus mau cerita tentang sanad-sanad ilmu. Jadi Nabi itu 23 tahun. Dan itu tidak gampang, ada fasenya. Bahkan ada fase Nabi itu harus السكوت عن المنكرات. السكوت عن المنكرات itu diilmoni oleh pakar-pakar usul fikih. Apakah السكوت عن المنكرات itu berarti mengekrori kemungkaran? Apa تأخير البيان? Saya ulang lagi pakai bahasa Indonesia. Ketika ada kemungkaran, Nabi diam. Itu diamnya karena nyari momen untuk ngandani. Atau memang diam itu dengan tanda kutip jangan-jangan dianggap ikror. Makanya ulama-ulama usul fikih itu berdebat. Diamnya Nabi ketika melihat kemungkaran di awal Islam itu karena ada ما هو أهم, ada yang lebih penting, yaitu menerangkan tauhid. Atau takut itu menjadi satu momok bagi mereka karena. Nabi dianggap, coro Jawa itu dianggap kecangkeman, sithik-sithik ngloroi, sithik-sithik ngloroi. Nah, perdebatan ulama dalam seperti ini itu penting sekali karena nanti menjadi satu rumus ilmu. Saya berkali-kali berpikir gini, misalnya Anda punya keponakan atau punya anak pacaran. Ada Pakdhe yang keras sekali, mesti marah. Itu nanti ponakannya nggak sempat dikandani karena main saja nggak berani, mesti Pakdhe itu marah. Karena ini Islam garis keras atau garis lurus atau apa lah, nggak tahu. Pokoknya punya garis. Terus ada kelompok Islam yang nggak punya garis, ya nggak punya karakter. Ponakane pacaran ya santai, malah kenalan pacare ponakane. Cantile, kuliahnya podo. Sehingga ponakannya merasa terjustifikasi. Berarti pacaran nggak apa-apa, wong paman saya nggak marah. Natijahnya pasti sama. Yang terlalu mudahanah, yang terlalu baik, hasilnya tidak didik sama sekali. Karena seakan-akan mengakui bahwa itu tidak apa-apa. Yang keras sekali hasilnya juga sama, nggak didik sama sekali karena dolan we ra wani, kapan didiknya? Nah, kira-kira seperti itu. Yang nggak mau berteman sama orang-orang maksiat juga hasilnya sama, meskipun atas nama kebenaran. Aku mau kancanan orang maksiat, ngotori. Hasilnya sama, nggak mau mendidik.